Oke, tepuk kaki buat Kuntet. Loh. Sing anu aku lho. Tepuk kaki iki lho. Kok gelem apa ya tepuk kaki lho. Angel. Pindo. Lah kok ya kudune tepuk sirah to kaya. Lho tepuk sirah gandek karo sapa kok? Mas aku ya karo sirahe kancane. Bendik malah bocor. Iki mau nyatane apa judule iki? Gerajakan mercon kok. Ya, ya penak. Kuwi garapamu dhewe apa piye kok asli koitan? Nggih, garapan kula piyambak lare-lare kan lare kula sini. Ha sing kabeh iki yoga niki. Nggih. Wo yoga kamu ta iki? Dalan. Pemusik barang iki ya. Agus tuwek barang pada pok jak kecuali Agus. Wo ngono. Lah kenano aku kaget aku. Kecuali Agus niku tapi kayak jajal anin. Anin. Anin kudu ngerani gedang kripik telo titik edang matone kudu ro. Rata bos. Anin Arabia. Kene sepote rasa angel-angelan untuk Anin. Ya wer, gundul-gundul pacul. Syak. Iki sepot cekak ning dirasake ya. Eco, kepenak. Ning kuping kaya sengak. Agus niku Agus. Agus tuwake lho, Agus T. Niki jenengan tau nyuwune gundul-gundul pacul. Lah pancen yo penak kowe gundul-gundul pacul. Nggih. Pokoke lak musik wonten Agus T niki pun mboten cerita. Tenan. Agus T. Agus T, Agus titel apa? Tuwek Agus tuwek. Oh, tuwek. Nggih. Yo TN to. Tuwek napa? Agus tuwek nemen. TN lho, TN. TN kakan. Apa cara tuwek nemen kewer. Kuwi cara semangka nek TN iki tanpa nama, enek sing kril. Kril. Kuwi terakhir. Apa? Cross. Iya. Agus TN KD berarti. Agus tuwek nemen kewer-kewer ndlewer. Niki Anin sambut teng mriki, Bos, gandeng. Lagune pundutan kanca-kanca. Saka Kediri iki mau dengersake. Tembang singitan ya Cahayu, singitan. Bos ya. Dile iki bendino tak nembang iki lha sing dijaluk iki kok sing nembang. Lungke nang panyungunan kok, Bos. Tembang singitan iki tembang lha ku gawe dhewe pas omahmu suwo kek. Nggih, nggih, singitan iki dlikan. Dadi saben dina Kang Rudi iki dlik-dlikan. Dlikan kene tak goleki temu anggere. Nggih, temu. Yo. Lagune singitan. Jangan cek lemas deta ini. Deta ini cocok kalau leh kayak topi gitu. Iya iya. Topi ini dihancang ini kayak citeng. Aku apa mergo action kayak. Ancang ini ya botak. Mas aku. Murah, saya ingin ini kulit lumut. Ditemplek ke. Aku tak singalah. Terima mundur iki lagu ne. Timbang loro ati. Wong salah ora gelem mangan kabel lho, Bang. Oh iya. Wo suka teki. Nggih. Mrene saking panitia kelenteng. Nggih. Nggih diaturke. Suka teki iki. Nggih, suka teki. Suka teki menika. Angel to muni suka teki iki angel to. Angel, angel. Sing bener piye? Keselolotan rokok dadi angel. Suka teki iki. Alah, alah. Suka teki iya angel. Suka teki iki. Nah, ngoten lho. Iki ben nyanyekke Intan. Intan anu? Heeh, Intan. Intan Pariwara. Intan Budi Legowo. Legowo plekenut ndun-ndun. Nggih. Intan Budi Legowo plekenut ndun-ndun. Ceko. Yo, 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 yo. Tung tak tong. Nah. Lah kok. Bo. Ora nek kendange nyeneni aku iki kosluk ya. Lah nyang apa? Lho nyapa kowe lho. Ya mbuh aku karo. Aku jeneni kok. Lho lah kowe iki rumahku yak-yakan ngono. Lah kok yak-yakan pripun, Bos? Wah ya ya ora tuntak tong. Lah pripun? Ya kono ben muni dhewe. Kono sik dahar. Kowe mundur neh lho kowe. Nek kok mundur neh. Mas aku gak. Mundur sik. Suka teki iki. Nggih. Nggih pundutane panitia, Nduk. Nggih. Yeah. Sik kelingan to lagu iki? Insyaallah. Diaturi kanca dulur sing padha kepareng bungon nggih kanca-kanca kidul kuwi apa kuwi? CCC. Oh, SCP, SCP iki. SCP. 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 Wah,
sahabat tak percil CS Ustayanipun. Oh jaluke Suketeki cah. Oke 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 oke. Mereka kudu taripun panitia diatur sik. Suketeki nggih, Bos? Suketeki iki. Lah kok angel to? Angel angel. Cobi-cobi maksudnya meleh Suketeki iki. Suketeki wis genah lho. Nggih. Aku nang Suketeki iki iki iki. Kok angel? Suketeki iki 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 kok kaya kutun manggung. Lah nggih. Yo, sing nyari sapa percil apa kuntet apa Pak Digudel. Ngeten mawon lho. Sing mboten nanti nyarne. Ah. Agus. Jajal. Sidik lho, Bos. Iya, bener. Nyarne tok lho. Ben ekonomik, ekonomik to. Monggo Pak Agus, suka teki iki. Mas Agus, Mas Agus ndang. Elen nek kepek suka teki ngono tok lho, ndang ngono. Ndang. Ndang to. Suka teki. Lah. Cocok rokok senengamu. Suka teki mungkin ngalor gitu lho MC suka teki MC opo mangga kita lajeng aja nih wes lu iso iki mau egois tak gelanggam iki kok masa enak oke termasuk pinter ora atik pokoke ora arek lho jenenge kreativitas kok iki mau suka teki nyatane diroyomke ya kepenak wah pokoknya kula jajal sedanten Bos. Saploe kok royom ke kene ning pojokan sing nonton Pak Suki pengen ngantuk melian. Lah ngono. Tas mangan kok. Pun. Tas mangan sapa? Ya. Teng lebet pun mangan. Dahar kotakan. Oh ngaten. Kotak amal. Kotake didahar maksudnya ngoten. Kotak amal dipangan. Lusi wis mulai apa durung? Dereng. Kat pau nyemproti wajahipun ketinggal Mbak Lusi menika ngantuk. Orang ngantuk kuwi ngedeni kancane. Enek kancane joget dadi ngene iki. Angger enek kancane lho. Ngono Lusi kancan ning ya suatu anu kok kebanggaan nggih Ponorogo kok nggih Longko lho nek sinden gawedi ngene iki. Oh Longko niki Bos niki golek jumeneng riyen nanti nyapa nyapa ayo atur pangripun wong sampeyan iki tak nggih gonggongan nggih gak monggo rumahku wis nyapa to kok salting wis rene to ayo to Mbak. Ora apa-apa. Sampeyan lho ket mau kok terus tekluk-tekluk. Celanamu mloret ya. Ora. Nyapa? Katoku suwe. Oh, kan takon ae kok rumah sakit. Lah, aku ngatur. Mulan oleh obah ki aja nemen-nemen. Ah. Endi ndelok? Maca. Omone masalah jam-jam sak mene iki. Jam sing berbahaya. Berbahaya. Artis kok kabeh suwe. Lusi. Salah sithik ya. Lusi iki Mbak Yumu. Nggih. Dadi nek ngadeg ngono iki mbok ya didampingi sing apik aja sak sirmu dhewe ngono kuwi. Dampingi. Aku ngantuk. Ben ora ngantuk. Aku jane sungkan lho, jam-jam sak meniki iki didampingi karo wong wedok e. Nyapa? Lah pripun didampingi apa dijunjung? Dijunjung terus wong calne mriko mage. Bocah kok. Lus. Tak keplekne dawuh. Para esuk apa bola-bali anggere sampean nggon panci goro-goro ki tak wene kamardikan. Nggih. Tegese berapresiasi apa kae? Aspirasi. Aspirasi. Inspirasi. Mendalikan apresiasi yang tinggi. Tembangi kula pasake menyan kagem kanca-kanca sedaya sing mboten kepareng mungon dalem menika lungguhipun panitia penyelenggara. Nggih. Saking pihak klenteng juga juga diaturke dulur-dulur kabeh sing mboten kepareng lek-lekan, Cil. Nggih. Heeh. Lek-lekan sampe dalu sampe injing sampe nutuk. Lho lho lain ya. Kowe marem to iki merada tak sorekne titik. Kula marem sanget. Kula pun kangen kalih mboten kepanggih njenengan, kangen mboten kepanggih kalih Mbak Yu kula. Oh ngono. Allah dek ing ketemu ngono kowe. Kita dek urung ketemu. Iya. Wis jenenge apa sabun. Tebange napa Cah Ayu? Dangdut. Niki dangdut no Bos. Nek mboten egois kula mboten. Oh, haruslah ku sadari. Kowe iki dangdut anu iki ala mbiyen. Oh, ala mbiyen berarti alane Rita Sugiarto. Nah, iki soalnya kan presiden tuwek iki. Sing ngomong tuwek lho sapa? Eh, ben dalange ABG. ABG. Anak baru gendeng tadi. Anak baru gabung. Niki Mbak Bile. Halo, Bos. Ha iki Lusi, napa Cah Ayu diaturke kanca-kanca sing padha kepareng ngomong. Anu, wong nyun. Heeh. Sing bisa. Apa? Okeh men sing njaluk. Ayo sampean njaluk. Sampean apa? Sing njaluk egois ora njaluk malam, ora njaluk payu hitam. Wes ngene. Sing kalem-kalem kan. Diganti bintang kecil e mau piye? Aku seneng payung hitam, Mbak. Sing sepayung hitammu. Payung hitam. Iya, sing enek brengos iki sing nembang ya. Sing
hitam ngono ae. Mas aku diaturke Pak Sindu juga cah. Nggih. Oh nggih. Selamat beraktivitas wong malam-malam ngene iki opo ni adem. Kali lho Mbak lambene, Mbak. Enggak. Wes rupamu kok cara ketan. Cil. Apa? Ngono ya. Pijat ngono ya. Baik kok ya. Apa kok? Jreng jajal. Ya ngarepe piye to, Mbak? Ngarepe piye, Mbak? Ngarepe piye? Payung hitam kuwi to. Jajal jajal. Ayo. Jajal to jajal. Pengulan rek. Dah, pengulan ora bali blas kok. Payung hitam kelingan. Oke. Biasa pirama. Iya, aku kleru. Wong kleru mbok tutne. Kon muni saiki? Iya, muni saiki sesuk bar bodho. Jangkrik kon muni saiki. Ya. Bang. Celing ganggu. Percilke mrene ganggu. Tet. Aja ganggu nyambut gawe. Iki lah buange lho dhuwur, dhuwur. Pasé pedhot. Iya, iya, iya. Kowe rada kedhot titik, Cil. Bunuh Lucy, bunuh Lucy. Kok bunuh Lucy? Rumah aku. Oke, pinangkrong rumiin Cahayu, pinangkrong rumiin. Wah. Rumahku nunggu tombo kesel. Nggih. Dadi iki lho. Awak kesel ora pijet ngrungokke si nembang Lusi. Wah, panggah, panggah, panggah. Panggah linu, panggah suwek. Aku wong keriput. Apa ki ngrungokne suarane Mbak Lusi tansaya kaya kresek. Rumahku cah bagus. Nggih. Mergo pangapunten. Apa nyoto sampun para enjang. Nah tapi kewajiban sawetara simbaku niati panitia penyelenggara lek di melu-melu ndedonga muga-muga saya sayuk saya guyub saya rukun saya rukun amin olah kridaning panembah ya saya kusuk kusuk nggih jadi kapan-kapan ya dina pinanggih malih ya siap-siap bos hubungi jalani nggih nderekaken teng Pucung to lha iya nek Pucung Malang Pucung Malang mbahmu Pucung pundi ndi ya sok? Puncu, puncu. Nang Pucung Malang lha kowe minggatne ndi kek? Kula anu umroh. Bocah kok. Nggih, menika dibajutke kapan-kapan ya dina pinanggi malih. Nderekaken Pak Garek. Keripik gedang, keripik telo, titik idang watone ro. Troto. Sego liwet uyah-uyahan cah bagus. Nggih, antum selamat pisah bisa. Monggo-monggo nderekaken. Selamat sing nanggap, amin. Selamat sing ditanggap, amin. Selamat sing podo nonton tanggapan nih, amin.